Simak karo sarengan AWJ Audio Sound System ugi ST Cinema. Video syuting live streaming De Ayu Reva Revo Arsega. Ok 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 ok. Kira iso gede-gede. Iso gede no kak. Loh, gede. Munda telung ontak. Lengene ta. Kurang ajar. Ye pripun? Niki Ngantor ke Panglipur. Panglipur lah tamune entek lho Mas. Ya wau kadang pisan wong nggih sampun tungkap siang sami kondur. Ora dadi ngopo. Ki suka Panglipur. Pak Lurah mbok bresahipun kondur mengke dono swanten utawi wonten panyuwunan monggo Pak Lurah. Nggih ampun mantuk riyen Pak Lurah mundur nganten mbok mengke wonten dawuh lelagon napa nderek Pak Bayan utawi Pak RT Pak RW monggo siang kalenggahan ngaturaken suka parisuka lumantar kanca-kanca RSK. Niki dereng wonten panyuwunan. Manut sliramu nganturke irama sragenan napa? Kusumaning ati kemawon. Kusumaning ati. Kusumaning ati. Kusumaning ati. Ya. Lagunipun Kusmunaning ati. Angel mungkin. Gak apik kowe apik. Nek sing nyanyi kuwi mliru apik kowe. Kok iso mliru? Wedi aku biasane ngamuk. Ngamuk yo ben paling ngurudo tok nis. Loske. Wis ae kira apa. Ya menangke wong cilik dhewe kok. Iya. Arsega. Arsega.
kasih Terima Dek kasih, Reva. Mas Su.